Sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rene-rene bebarengan ayo kanca eda-eda ketan kae-kae rembulane yen disawang kok gawe kaya elengake kanca kabeh padha turu sore Getok asale saka telo motong ngantuk iku tambane apa ala-ala getok asale saka telo yen repethuk ning ati rada aja ngono mas aja ngono kadung janji mas mangko ngaku ke sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rene-rene bebarengan ayo kanca eda-eda jogetan kanca kabeh padha turu sore-sore getok asale saka telo motong ngantuk iku tambane apa getok asale saka telo yen repethuk ning ati rada galak jangan mas aja ngono kadung janji mas mangko aku gelak cek nah aku ket awan kok nyauri mbak iki ngantek pegel asamnes piye wong takok terus dalemipun pundi ngono terus Jip Mbak Jip tak omongi nek aku ora nggawa omah engko nek aku nggawa omah iki lak yo bekecot jengene kok iso nggih ngaturaken wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya Allah lagi metu wis tabuhane apa iki Mang Nduk anu etuk etuk kok gedhok amit Mbak alah saja am serbet apa piye karepem dhewe ayo iso. Njijeng kepepengan kalian sandi ora ketoprak. Apa iki Mang? Saka Dwi Budaya. Saka Dwi Budaya. Iya. Saka iki kae. Usa. Kleru sithik gak apa-apa dalane lunyu kok Mbak. Suka Dwi Budaya jeneng saking Sukarjo Tunjungan Blora Mustika. Ingkang bisa sepuh kalian Roko Mas. Aku gak ro jenenge. Lho, Roko Meduk. aku ya medhu. Iya.
Ya wis, pokokan ya di pangarsani kalian Bapak Meduk ngono ae. Ya, sing penting disebut ngono ae ya. Wong ancene wong ngejake pendak tahun pendak apa? Kurang ajar anak Setahun buah kurang pendak ajar pisan. ngene iki. Kok kurang ajar ya? Bose dhewe ora ngerti kok. Jane eloke apa ora kok ya. Ya padha ae aku ki ora eloke kok. Aja mbok potong lho bos anjen yo maklum. Lah, liyane do klambine ireng kabeh aku mbek kowe ora eloke. Loh, beda. Kowe ya ora eloke, Maksaku kowe ya ora. Kowe iki aja nambah-nambahi ngono to. Nambah-nambahi piye? Pro iku apa marai? Nah, ketoprake murah meriah. Piro? 2500. 2.500 Panjere kok. panjere. Pas aku nek Nek trimo totalan 2.500 iku yo anu akeh. akeh. Sapi sih tok? Ora. Loh, kok ana sing ngomong sambatan barang ngono iki? Boten niki tanggapan. Tanggapan iki, Pak. Pitik jago, Pak. Nah, temumpang Sapi babon. diomong ya wis tenan pokoke. Ape murah ya sudah larang nek ngono. Umum. Umum. Dadi menungsa kudune sing umum ngono lho. Iya wis umum ya. Iya. Ayo buka JE. Apane sing dibuka mang tak buka malah klomo. Iki paling penak manggon ndi kok pating klenyet kabeh ngene iki. Aku iki lho ya iya padha ae. Malah iki sama ning desa ndi Setra. Dalam rangka wali matur urus. Nggih. Didongakno ngantene. Muga-muga dadi temanen si Sakinah Mawaddah Warahmah. Amin. Cepet duweni momong soleh lan soleha. Amin. Pripun? Apa iki tak kira iki apa nyawer dadak njaluk salaman tok Kok iso? Heeh. Ayo gantian. Aku sebar ndongakno ngantene awakmu gene ndongakno sing digawe. Dongane kanggo sing kagungan kersa nggih, muga-muga rezekine tambah lancar barokah banyu mili. Ora saya loka. Rezeki sing lumintu. Ning saya tambah kebak. Amin. Heeh. Lunyu Mas hati-hati lah. Alah iya dah. Aja mlokam. Aja mlokam wae, Dik. Nek kepleset, Dik. Kuwi wong wis kemen-demen ngono kok ya. Ayo Lek, buka Mbak. Apa nih? Aku wis kudu kok. Apa nih sing dibuka? Iki lah carane nang dibuka aku kudu joget. Ya kagem pembukaan artisnya dari Sukadwi Budaya. Ayo Mas. Lunyu Mas, lunyu sik sabar. Rindunya hatiku. Oke. Hati-hati iku kabel setrum lho nggih, coba dimuk. Lagu kenangan zaman biyen. Kowe yo duwe kenangan barang. Kandhane kok ya. Angel. Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sinaksen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku Lah ngomong. wis nganti telo ketika nanging sliramu
Hai Dino Audio Dia Tama Production Yo Ayo Nes, go Nes Aku? Ya Elok aku? Ya elok Kan tak akan nyanyi deh mudah-mudahan Apa wis ora kelingan Tanpa janji ngomong marang aku Kandhani kok ngeyel marang aku Sineksan lintang rembulan Yo ngono diopeni bae Le Tresnamu mung marang aku Wis nganti telung ketika Nanging sliramu ora kirim warata Bareng saiki wis teko Kowe malah gandeng wedok apriya Ora kena ora ngira Kowe medhot kaline asmara Tresnaku katulus suci Rati Joko malah dipejani Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu Senajan napot jroning ati nanging aku ra bakal Lilo atiku wis lilo Senajan batin ku keloro-loro Nanging aku ra kuwowo Mergo atiku kebacut tresno Suko Dwi Budaya Iya Ya Rindunya hatiku gak dituruti Iki kiranya mbok-mbok Aja kuatir Kene masalah langsung duit iki duit aja gawe iki takon karo sampean. kono Apa sunat? Walah, lah iku karen dok-dok itu entek. Walah iya. Dut Gajah 3 dut Gajah 3 dut Aku mau sunatnya no rindunya hatiku. Ya selamat malam, selamat bergabung ya pada fannya Suko Dwi Budaya ada calon emban. Nggih. Iki sugeng dalu ae mbake alah ayu-ayu iki seneng Ayo ayo, ngomong. menok-menok. Nggih. Menik-menik. Kok Menawi menok-menok? badhe merapat nggih monggo. Kok asu monggo piye to? Maksudnya mana bener Mbak? Sumonggo. Nggih. Asune rasa delokno. Sing mari apik ya iku kok ya. Walah. Oke malam ini kita juga kerja bareng bersama Dino Audio juga Media Tama Production. Nah, yuk langsung aja ya sayang dipanggil artisnya dari Suko Dwi Budaya. Yuk ada sing disegi. Aku ngeblak. Lah kok apa geblak piye apa abot? Dalem Beban urepe mabot ya. Mas. Sing ndi. Yuk bersama Tantri. Sing ndi. Yo. Aku wis sudah cetoples ya, santai wis. Gadulan ping dua kok. Banyakin minum, kurangi makan, oke?
malah teko pok lho. Oh isa, rindunya hatiku. Nggih. Apa sing dikelamuti? Sing dikelamuti apa? Es krim. Es krim. Pas aku apa ngono. Gak untuk travel. Aku modelku nek wis krungu dikelamuti ngono pikiranku terus rusuh. Kotor. Hati-hati loh. Hati-hati. Iya nglenyet koyo lemah iku malu. Nglenyet pikiranku. Ayo kok, rindunya hatiku. Digoyang kembali bersama Sungguh Dwi Budaya. Poenak ngono masing. Yo. Kok ngono ana keri-keri barang ngono apa ora kok? Ana keri-keri barang ngono apa ora? Urung wayahe. Urung wayahe. Urung. Kuwi mana sangune sing ugal kok si totok iku. Kuwi jane sampe bukana sing ndi? 2000. Sudah
lunas. Aja Umumnya mawar iki rupane abang kok. aja ndek utang pokok Mas, mare keri. Lah, mare keri aja diutang. Ala keri. Ala kabeh. Mlebune ya apa kok wis keri-keri. Alon-alon kok Mbak wong lunyu. Mawar hitam. Lah nek ngene iki gathok laris. Los lho nggih, niki mboten pareng susuk lho nggih. Sing apik. Ya Mas, paringi support Mas. Banterlah rapopo kok, engko nek tiba ya bareng-bareng kok. Ya oi, ya oi, ya oi, ya oi. Rambut aku kerine masyaallah Ya keren. ya ya Ya. Ayo, langsung aja panggil ada Debbie ya sayang. Bojone sapa mbok kangeni? Ayo. Ayo Dut. Gajah lebono Dut, gajah Dut. Apa sayang? Gendut. Tali katang, saisine ta orang? Dut. Duwe tak karo sama Takon Mas lembu. Calo. Oke, Mas Calo siap ora iki blereng cak lampu iki. Mas Calo, ning ndi wong emang aku ketoke tumbuk ning kono kok. Siap. Kamu sudah siap menguculi tali kotak? Ya ini wis mayahe nguculi yo. Seperti. Mawar hitamnya urung ana sing iso bro diganti apa? Pupusine longso. Oke. Iki malah blas iki Mas, malah blas. Urung tak warai, sesuk tak warane gen keri-keri. Apa tan? Sing cok memang kok do kerak-keri ae jare sing dikileni apa iso kerak-keri ae. Gak bisa. Ayo, kok. Tali kotan saya sini. Ayo Mas. Pilih Mas. Kurang larang.
Bar, Sabar, wis, bar. Bola dhewe, wis bola dhewe. Bola dhewe, Bro. Sing tenang. Tululi. Gara-gara tali ya ngene iki lho. Tululi. Jajal nek mbok ucali tali kok sak isine. Ora ngene iku. Tululi. Aku nyanyi malah tukaran iki. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu Nabi Iku lho Muhammad. wis kaken kancane wis kaken sakno bro. Lah ya awan ibu tangi ra karo-karuan. Keri-keri. Lho bar salah apa wala mama teh keri-keri. Wah, Kowe ora ngerti to? Kenapa kok iso ngono? mau? piye? Ya mergo Masake. keri ku mau. Moga keri. Maksudnya kesenggol kancane keri ngono lho, Dek. Tutupno Mas, gue manuk ya rumangsaku iki. Anu iki mang lek nguculi tali tekan ndi? Toko perapatan. Mergawe kok dicacah iki ndak yo apik ngono piye kok iya kok iso. Wong adek penak-penake nguculi tali ya urung diapa-apakno akeh diuculi tok kok iso dadak gegete ngono. sak isine Oh, alah. barang kok ya. Ger. Wis, ayo joget sing apik ya. Ya. Oh. Iya kene. Mas, Kene apa kene? taringnya mbak uculi apa tak uculi mas? Kene. Wis sini. Wis sini ayo joget. Yo. Asai. Mau joget penake kene kok dadak do. Panasan. Yo. Wes slirane. Jane mono ra kurang larang, Mas. Cuma kurang gede. Lo. Lakon layu. Iki mas taline buka dewe. Asik ayo Dik buka ono. Mergo ukurane kurang gede. Bayo lah foto-foto. Aku dijodohke malah karo pria siji. Wis cukup mong semene wae. Kantong basuki. Aku ora bakal lali yen Gusti ngeparengake mesti bali. Saksi tresno ku kang suci. Alah ya gara-gara tali kotak sitok direbut wong sak pirang-pirang Masya Allah. Sampai pedhot taline kocar kacir kabeh isine. Milik umum. Bayo satu untuk semua berarti ya. Rumangsamu SCTV apa piye kok? Jare Mas? barang umum iki. Gak pareng cah wedok kok ngono. Kok gak pareng piye ta wong aku lho nek ning omah tak umpiangno 1000 suwi ngono. Ya. Mesake. 1000 geblak dhewe ngono. Layak nang bededeg. Kowe ora hawane udan ini iki apa ora? Kaya tunggale artis. Ndi? Kok yo dikon melu ngeramek Sing ndi? Ha.
Sing ngawur tukang syuting kae. Sing ngawur tukang nginceng. Lah iku yo MC padha ae, mbok yo dikon berak-berak barang ngono lho. Lah iya. Terus sing brengose kandel. Sing brengose kandel tukang ngedos. MC kok tukang ngedos MC, MC niku. Pencemaran nama hai kowe. Baik, baik. Ayo langsung dilanjut yuk permintaannya Mas. Mau Apa sing mawar hitam diganti pupusnya Pupusnya langsung. langsung. Keng, artisnya Mbak, artisnya Mbak. Pupune sing kroso. Un ngene iku terus susah mudan nak un kowe ya un. Lah wong piye wong ini ki hawane kudu golek duselan kok, Mbok. Malah kowe roh anyep-anyep iki ora keri ngono jarem. Ya iso malah purek iki piye ceritane? Oh, alah. Gak. Heeh ya. Ora kira apa aku tenang. Bersama Weni endi Weni rupane wonge. Pupusin long saya, Wen. Ya oh. Ya oh. Iki mang bar lo sajane. Ya oh. Ya oh. Ya oh. Ya oh. Ya oh. Gusti Allah iku mang bos anu piye? Ya Allah kok duduan sama akting iki wong kok ora ketok. Bos ketoprak sekar gandeng budaya. Wes. Wes. Woi, wes. Wes ae. Kake, ndang kake, ndang kake. Sing santai lho Mas, salah iya kok iya. Mulai wae Mas, mulai wae. Wes, mantuk. Kamelia nyanyi dhewe, oke. Wes, mantuk. Mantuk mawon. Bubuk karo Mimik nggih, bubuk karo Mimik. Nek mantuk nakal, nek mantuk nggih. Wes, nek mantuk nakal. Wes, amanah Mas. Iki. Ah iya. Ngelangkai botol kok iso ngene iku mang polahe pilih ya. Ora ubang-ubang iki Mas, ini goro-goro tali iku mah lho. Ngene iku kok ya didum-dumno kancane. Sing sitok ora uman. Dadi padha tukaran. Alah keri, Dik. Gone sing wis ngono ku senengane keri. Cah cilik tapi kerinan lho ndek niku. Iso Rina nek nyawa wong iku malah ayo ndi Mas Sido ora Mas? Lho, mbone ndi ya? ditutuk Dia mana sih Mas? Kon bali kon Mimik sih. Oh wes. Mimik karo Wis parake rono ira Mimik karo bubuk. Bubuk karo Mimik. Ya keri. Kok keri piye? Mas Ayo, Renang. Mas. Mau Mas sedut. Ngono kok keri kok iso. Iki sidane Di. Kae bose njaluk Kamelia nyanyi dhewe. Oh iki mau res mbok turuti mergo wonge bali ngono. Oh iya, kok sik Wis melok urun 2000 Cah. ora tetep iki wong ora bali ki aja ning pojokan. Oh iya. Oh, alah. Ayo. I love you full. Lho iki Mas langsung sik. Di. Dari iki ya, Bos. Piye? Apa iki nyanyi bungkusnya langsung? Ya tak goleki. Tak goleki. Saiki wis beda, kuwi ninggalke aku. aku menting ning wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara. Sesek ning jero dodo pancen larake arep kepiye meneh aku wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananku kan mas tak pupus rasa
beda ati beda lambe paribasan rangge lintang ing asmara kowe teka gawe lara marang tresna jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasamu Mas becike kowe lunga saka uripku paribasan rangge lintang ing asmara kowe teka gawe lara marang tresna iki wis dalanku pilihane wong tuamu sepurane yen aku ninggal sliramu oke tambah terus kok Mas Pelendu sini ke depan sesek ning jero dodo pancen larake arep kepiye maneh aku wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananku gamas tak kupas rasa tresnaku apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasamu Mas rungokno tangisku becike aku lunga saka uripmu paribasan rangge lintang ing asmara kowe teka gawe lara marang tresna iki wis dalanku pilihane wong tuamu sepurane yen aku ninggal sliramu sepurane yen aku ninggal sliramu Sing sabar ya, Bos ya. Aja nangis. Lah iya tak omongin tak pengen nangis.
Kowe menghayati. Wonge cengar-cengir ning ngisor. Wonge cengar-cengir ning ngisor. Wong lanang ngono kuwi wis lumrah wis ora usah digetuni.